Assalamu alaik zainal anbiya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam berkah dan barokah buat kita semuanya yang ketemu lagi bersama Berkah Channel pada hari ini, ya tepatnya pada tanggal 2 Mei 2022 dan juga bertepatan pada hari raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Dan pada kesempatan hari ini kita akan menjalankan sholat Idul Fitri di masjid tertua yang tepatnya di Desa Sewalan ini, ya, di Masjid Kyai Ageng Basaria Sewalan. Yuk, jadi nantikan bagaimana kisah ceritanya tentang hari raya Idul Fitri, sholat Idul Fitri di Masjid Besar Kyai Ageng Basaria. Ayo kita cari informasi di Masjid Kyai Ageng Basaria. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.
Hadirin jamaah sholat Idul Fitri rahimakumullah. Wonten ing kesempatan ingkang penuh barokah menika semoga sareng-sareng tansah munjukaken rasa syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi bulan panjenengan sami taksih diparingi kesehatan, taksih diparingi kesempatan, taksih diparingi iman, sehingga kita saged nindakaken sholat Idul Fitri secara berjamaah. Mugi-mugi ibadah bulan panjenengan sami estu pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Sholawat salam ingkang sagung-agungipun saindah-indahipun mugi tansah nuju dhateng junjungan kita panutan kita inggih punika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumina hadza hatta yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi semoga kita sami-sami tansah ningkataken rasa takwa saha iman kita dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi melaksanakan sedaya perintah-perintahipun lan mugi nebihi sedaya awisan-awisanipun. Khususipun kula ngajak dhateng pribadi kaum piyambak umumipun dhateng kaum muslimin rahimakumullah. Hadirin jamaah sholat Idul Fitri rahimakumullah. Gusti Allah setunggal bulan maringi penataran dumateng kula lan panjenengan sami kanthi siang wonten ing bulan Ramadan. Supados kula lan panjenengan sami dados tiyang ingkang bertakwa, tiyang ingkang beriman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kagem memahami punapa kula lan panjenengan sami dipunwajibaken siang selama 30 hari utawi setunggal bulan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, inna Adama alaihi salam lamma akala minasyajarati baqiyah fi batnihi miqdara 30 yawman
faftaradallahu ala dzurriyyatihim jum'a 30 yawman wa ya'kuluna bil laili tafaddulan min Allah ta'ala ala khalqihi. Ingkang artosipun kirang langkung mekaten sak temene tatkalane ada mau maem buah kang dilarang kang aran buah kuldi, monggo buah kuldi mau meneng sak jerone wetenge Nabi Adam selama 30 dina, monggo Allah wajibake marang anak putune Nabi Adam poso selama 30 dina. Lan Gusti Allah ngizinake mam ana ing wektu bengi sebab karone Allah marang makhluke. Hadirin jamaah surah Idul Fitri rahimakumullah. Ugi Allah janjiaken datang sinten kemawon ingkang kersa jalanaken siap wonten ing bulan Ramadan kanthi ikhlas, monggo Gusti Allah maringi pitung macem balasan ingkang apa sedepeda balasanipun inggih punika Allah bakal nyairi daging kang haram teko badane. Nomor 2 nyedhakne marang rahmati Allah Ta'ala. Nomor 3 diwenehi saapi-api ing amal. Nomor 4 diamanake suning akhirat teko ngelak lan duwe. Nomor 5 diringanake teko siksa kubur. Nomor 6 suning dina kiamat diwenehi cahaya kanggo nyebrang siratal mustaqim. Nomor 7 wong kang poso bakal dimulai Allah ana ing swargane Allah Subhanahu wa ta'ala. Pramila menika bejo kemayangan sapa-sapa kang kersa nindakaken siam wonten ing bulan Ramadan sepe pamrih namung mligi ibadah dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Boten namung niku Allah ngendika dhateng Nabi Musa alaihi salam. Allah ngendikane, ya Musa, Musa, Ahmad lan umate puasa tiap tahun 1 bulan ana ing bulan Ramadan. Monggo Allah, monggo aku Allah maringi tiap-tiap sedina teko posone tak paringi kota ana ing swarga. Lan saben-saben kebaikan kang sunnah tak wenehi pahalane fardu. Lan dheweke tak wenehi Lailatul Qadar. Sapa-sapa kang maca istighfar ana ing Lailatul Qadar sepisan wae kanthi temenan lan bakal ora baleni gawe dosa maneh. Banjur dheweke ninggal mongko wong kuwi tak wenehi pahalane wong mati syahid jumlah 30 wong mati syahid. Ya Musa, Ahmad lan umate ana antarane umate Muhammad dheweke manggon ana ing panggonan kang dhuwur. Banjur dheweke ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah utawa kalimah la ilaha illallah. Monggo pahalane kanggo dheweke kaya pahalane para nabi lan rahmatku wajib kanggo dheweke. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Saking hal menika jelas agung sangat fadilahipun siang, tapi kita taksih sering teledor kali siang kula lan panjenengan sami. Sak sampunipun kita mangertosi, monggo sami berusaha ningkataken amal-amal ibadah kita. Lan sumangga kita dados tiyang ingkang cerdas, inggih menika tiyang ingkang berusaha nundhuaken hawa nafsunipun. Kados dawuhipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kaisu man dana nafsahu wasta'adda lima ba'dal mauti wal ajizu man ittaba'a nafsahu wa tamana 'ala Allahil amani.
Wong kang cerdas ya iku wong kang nuntune hawa nafsune lan niat-niatne awake kanggo dina sakmarine kematian. Lan wong kang diarani lemah ya iku wong kang nuruti hawa nafsune lan angen-angen marang Allah kanthi angen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amara bisyami kama amara 'alal ladzina min qablina la'alana minal muttaqin wa sanna 'alana qiyama layalihi linakuna minal muflihin wa sanna fi yawmil 'adi salatahu fa innaha sunnatu rasulina wa dabus salihin syahadu an la ilaha illallah al-malik al-haqqul mubin wa syahadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah syahidul wa'dil amin wa usalli wa usallimu ala khairi khalqillahi Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa kunu min zumratil mu'minin wa jama'atil muslimin wa jahidu fi sabil haqqi jihadihi tafuzu ma'al faizin. Allahumma salli wa sallim ala hadha nabiyil karim Muhammadin Abdullah bin Hashim waradallahumma ala arba'atil khulafa'ir rasyidin Sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa ala Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra radhiyallahu anhum ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Waradallahumma ma'ahum bi rahmatika ya arhamar. Ya, seperti selesai sudah ibadah kita Idul Fitri pada hari ini. Ya, semoga ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, mungkin itu saja informasi yang dapat kami berikan tentang sholat Idul Fitri di Masjid Kyai Ageng Basaryah alias Bagus Harun. Ya, oke, baik teman-teman sahabat Berkah Channel, yang baik datangnya daripada Allah, yang kurang datang daripada pribadi kami sendiri. Untuk itu saya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.